Halo rek, wis gak iso ditandingi. Lek awakmu nang Surabaya golek waffle, panggon iki selalu dadi jujukan. Iki waffle langgananku ket jaman SMA rek. Sing ket biyen sampai saiki konsisten soal rasa opo maneh pas gawe ku aromane kecium wangi rek. Ukurane pun ket biyen gak pernah berubah, selalu gede-gede koyo ngene. Lek awakmu seneng jajan camilan waffle recommended pol rek panggon iki awakmu gawe tuku. Awakmu golek rasa opo selalu ono ukurane sakmene gedene opo maneh pas mari mateng. Wah, kecium wangi pol adonane. Sing gare aku seneng maneh tuku nang kene golek toppingku selalu melimpah dan varian toppingiku semuanya premium loh rek. Andalanku ndek kene sing pertama tuku regular waffle pandan sele Ovaltine. Sakmene gedene isok dimaem wong loro sampai wong telu, enak banget manisnya yo pas. Selanjutnya aku tuku small waffle coklat sele Oreo cream cheese. Coklat dicampur sele Oreo serta cream cheese rasanya bervariatif makin enak banget. Ndek kene yo isok ono sing ditambahi karo es krim loh rek. Aku tuku waffle es krim small 2 scoop. Basicnya nang kene waffle ndokore dike es krim serta susu coklat. Enak sih. Nah, gawe panggon iki aku tukune ndek Poco yo rek. Iki gawe daftar regane sangat ekonomis opo maneh saiki mereka tersertifikasi halal. Aku tuku Pocoyo iki ndek cabang mereka sing ono ndek Food Junction. Soalnya pas sore-sore enak sih ndek Food Junction iki sambil nyore mangan Pocoyo waffle terbaik sing pernah ono ndek Surabaya. Ancer-ancere teko pintu masuk area indoor iki engko panggone langsung ndek ngarep iki rek. Stane ketok nyoto sing mesti ruame. Dadi awake golek waffle enak ndek Food Junction wis gak usah suwen, ojo lali mampir rene ya rek gaskan.